menawi menika syarat-syaranipun. Ya. Mangke kula saged nglenggahi dampar kasultanan keling Kasultanan Bintoro Demak. Kula sagahi Kakang. Kula sagahi. Yaya Dimati. Sing tak kersake ora kaya ngono kuwi. Sing tak kersake ora kok seliramu supaya dusta Kiai Biomo Setan Pamura. Ajeng sinten? Yen seliramu sing tumindak dusta Kiai Biomo Setan Pamura, semara bakal kelakon. Wong tuwa nyuwun ngampil garwamu. Kiai Ratu Panggung. Dados ingkang jumangkah dede kula nanging garwa kula Diajeng Ratu Panggung. Ora kleru. Pamit. Panggung. Aku ndak takon lan nalika pun Kakang sowan oleh pendopo Kasultanan Bintoro Demak. Panggung donga apa ora? Kula tansah ndedonga mugi-mugi kemawon kalis ing sampe kala Kang. Kowe ndedonga muga-muga aku slamet. Ngaten nggih. Yur donga apa meneh? Donga napa meneh Kang Mas? Lah wonten napa to Kang? Ora ana donga liyane. Mung ndongake muga-muga aku slamet. Ora ana alangan sawijoko. Ngaten nggih Kang. Layak Panggung. Jeneng ora ana donga kang manti. Iki mung dongane wong wadon lampun to bojone duwe kekarepan utawa panjangka. Kowe mung ndonga supaya aku slamet. Layak apa sing dadi panjangkaku ora bakal bisa kasembadan. Kang Mas Suyoto. Menangan kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Menapa sampun kelampan jumenengan wonten ing Demak Bintoro? Wis kelakon jumenengan Sultan oleh Kasultanan Bintoro Demak. Lajeng sinten ingkang jumeneng dados sultan Kang? Kang dadi sultan dudu pun Kakang nanging Yayi Trenggono. Menawi ingkang jumeneng dados sultan Yayi Trenggono, syukur alhamdulillah Cikang Mas. Piye? Syukur alhamdulillah
Sultan, kowe ora prihatin ning bareng krungu kabar yen sing dadi iki kadangmu Trenggono. Lho tebomu kok soto alhamdulillah iki piye? Kang Mas Yoyo to. Cobi panjenengan penggalih Kang Mas. Sami-sami wedrat Kasultanan Demak Bincana ingkang dereng anggadhahi palenggan menika lak nggih namung Kyai Trenggono. Dados menawa Kyai Trenggono ingkang dados sultan menika sampun trep, menika sampun pantes Kang Mas. Yen saka panemu Nggih. mergo wedah ana ing Kasultanan Bintoro Demak sing durung duweni palungguhan iki mung Kyai Trenggono. Ngaten injih. Nanging nanti pun Kakang kepengin nyalon, kepengin dadi sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Sak penak-penake nggone pun Kakang jumeneng hakipati ning dagan nasi. Iki luwih kepenak lamun to pun Kakang dadi sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Contoh meneh. Nek kelakon pun Kakang bisa jumeneng sultan, iki ora cukup kanggo pun Kakang dhewe. Ning uga kanggo kamulyanmu Ratu Panggung, uga Ponang Jabang Sena kandhut kowe ngerti. Nanging Kang Mas, panjenengan sampun dados adipati wonten ing Gagan Nasi. Lah nggih mboten wonten kilanipun to Kang Mas. Anjen durung wis ora ana kekurangane apa-apa. Nanging Panggung ngerteno. Iki ana sarana. Ana sarana pun Kakang bisa jumeneng sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Menapa saranipun Kang Mas? Saranane pun Kakang kudu kecundukan Kyai Brahmat Setan Kobra. Kyai Brahmat Setan Kobra. Nah, mula kang saka kuwi. Pun Kakang bakal takon lan kowe Panggung. Apa Panggung tresno lahir batinan pun Kakang? Layar tanpa simbat saking pun tresnani dumateng panjenengan Kang Mas. Yen pancen Panggung tresno lan pun Kakang, ing kene pun Kakang njaluk supaya Panggung nyidra Kyai Brahmat Setan Kobra oleh Cirebon. Saderengipun kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Kyai Brahmat Setan Kobra menika ingkang kagungan nggih Kang Mas Dirgo. Bener. Sinten Kang Mas Dirgo menika Kang Yo. Mas? Kang Mas Dirgo menika kadang kula piyambak. Tur malih Kang Mas. Kula lagi sampun darbeni sepuh ingkang kados ngaten. Tindak sak pecak kemawon. Sarwa repot sarwa kekemuk. Dados kula boten wani Kang Mas. Piye? Kula boten wani Kang Mas. Kowe ora gelem. Kowe ora gelem. Boten Kang. Yen ngono kowe mbadal apa sing dadi dawuh kowe iki karo aku. Kowe iki karo aku. Mongko sing perintah iki pun Kakang. Yen kowe ora gelem ateges. Kowe ora bekti lawan wong lanang. Panggung. Yen kowe duweni panemu tumindakipun Kakang Pur. Nanging besok iki kanggo kamulyanmu. Uga kanggo kamulyaning putra. Sing kok kandhut. Kula sepisanane. Pun Kakang perintah, pun Kakang jaluk. Sidranen Kyai Brahmat Setan Kobra. Dasar. Loh. Ora apa-apa. Ora apa-apa yen pancen Panggung wis ora saguh. Ateges. Panggung wis ora tresno lawan pun Kakang. Monggo kuwi sarana. Besok pun Kakang bisa jumeneng sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Yen pancen Panggung
wis ora gelem dina iki aku nibake talak pegat mawon. Aja pisan-pisan kuwi ngucapke tembung tresna pengarepan ning yen to kabeh ki mau ora ana bukti. Mula kang sapa iki? Aku wis ora sudi duwe bojo lawan kowe. Aku sutik nyawamu minggat. Minggat! Minggat ora. Lho sing dikarepke iki piye? Wong mergo kabeh iku kanggo kamulyaanmu, Pangku. Ana tetembungan wong wadon kae. Dene opo? Ora gelem. Tetepi opo sing dadi perintah? Ana tetembungan wong wadon kae swarga neraka ora bakal gitu. Ning ora apa-apa. Mergo iki perkaramu. Iki perkaramu Pangku. Yen kowe ora gelem aku dhewe bakal ngidro Kyai Brahmacandra. Monggo Ndara Putri kekalih. Jagungan kowe ngene iki saya Retno Sari lan Retno Wahdi melu jagungan tansaya nambahi regenging swasana lan nambahi pangiting tresnanku kelawan sira. Oh, ngeten iki. Oh. Retno Sari lan kowe. Jur kepriye saiki ndak-ndakane anggo padha sinau dadi salwi neh opo lae. Coba matur siji kok siji kae. Ngene. Timbang kowe kaya bakul kacang. Wis kono ya. Rampungke kewajibanmu nemburi ya. Aku tak mirugan kelawan bendaramu Putri. Ya, coba matur. Retno Sari lan Retno Wahdi, kepriye kewajibanmu? Lho Rama, yen to cicipan kula samenika, kula sampun saged nyamping dhateng jenengan Rama. Kula ugi sinau cukit lawuh ya Rama. Ya kuwi sing bakal migunani tumrap uripku. Lah yen sampe piye nak cah? Yen kula mlet sedaya para mbanceti Rama. Mbanceti anggone padha lelaki lawan Rama lan Ibu Mojo nanti rujuane. Terus ngaten iki Rama. Ibu. Inji kados Kaya ngene iki bagya mulyane urip yen to sinanding kelawan garwa saya putra uga nderekake ngadepi nanti. Ora ana bagya mulya kejaba aku lan sliramu. Ji menika leres kok Ramani. Kula piyambak menika menawi nyawang kalian putra panjenengan kekalih menika waduh. Mas tombong saged raos sing dados kula kados kula niku nemu kajian nyadai anak loro katon nggih wis
nalika eling bab jenengan sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Patrap lan tumindak Yayi Surya Wiyoto kaya-kaya tinggalake lan lali Purwodursina. Mongko jeneng barang siji karebut wong loro mestine ana sing entuk lan ora. Kudune Yayi Surya Wiyoto ki rak nglenggono. Nanging kok malah kaya ngono kedadiane. Nanging siramu rasa menggalih perkara kuwi jalaran mentas wae aku ngelingke kelawan Yayi Surya Wiyoto tetelo iki pancen ora suwana nang Demak Bintoro. Pramila saking nikon ciramane kula menika kuwato saged jene kula menika boten ngepenginaken wegah saking Kasultanan Demak menika sami rebutan panguwasa sami cengkang Ingkang sowan Kang Mas. Sowan ana ing Cirebon kanthi tawang-tawang tangis kaijindan tanpa bebarengan lan garwamu Yayi Dipati Surya Wiyoto. Estunipun kula dipun tundhung kaliyan Kang Mas Dipati Surya Wiyoto Kang Mas. Ditundhung garwamu Surya Wiyoto. Jeneng wong bebrayan kuwi tukar padu lumrah. Wong bebrayan ana sengkel ati nganti dadi akibat don kuwi bumbune wong omah. Nanging yen to nganti kuwi katundung kuwi ya kebangetan temen Yayi Surya Wiyoto. Jur karepmu Kang Mas. Kula dipun tundhung kaliyan Kang Mas Dipati Surya Wiyoto menika. Kula dipun anggep kula sepira kaliyan Nyai Trenggono. Anjen jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro Kang. benarne kuwi ora salah. Kalau munto sliramu kuwi bela lawan Yayi Trenggono. Pancen nyata Yayi Trenggono kang kuwawa lungguh ana ing kursi Gading Kencana. Mung wae garwamu sing pancen puguh rasane ora gelem lenggono yen to dheweke kuwi kalah. Yo saiki karep Mila Kang Mas. Anggen kula suwun ngersa panjenengan. Kula nderek nurut urip panjenengan Kang Mas. Sinten malih ingkang kula tangisi menawi boten panjenengan Kang Mas. nunut urip sing kok karep Kula nyuwun pengayoman panjenengan Kang Mas. njaluk pengayom. Panggung yen isih cilik kuwi jeneng sedulur. Nanging yen to wis mangun bebrayan urip dhewe-dhewe kuwi jenenge tangga loro. Iki perkaramu kelawan Yayi Surya Wiyoto. Yen to aku melu cantuk lawung teges aku salah. Wong tuwa sing ora ngerti tatanan dene keluargane wong liya kok melu cantuk lawung kula. Aku ora bisa ngayomi kelawan kowe, Panggung. Pun sewu ciramani. Kenging menapa panjenengan tegel ngendikan ngaten? Panjenengan menika kadangipun sepuh teges gantine wong tuane. Kenging menapa panjenengan tegel mentala kalian Diajeng Ratu Panggung? Mongko menika nembe kemawon bobot sepuh dipun tundhung kalian Yayi Surya Wiyoto. Menapa panjenengan badhe tegel menawi Diajeng Ratu Panggung mangke kedarang-darang wonten ing tengahing margi kalian bobot sepuh cobi lho Ramani. Ing napa panjenengan boten purun paringi pengayoman kalian Diajeng Ratu Panggung? Rama, menika mesake pipi Panggung lho Rama. Pipi Panggung menika nembe nggarbini sepuh Rama. Rama. Kula ugi nyuwun sanget dumateng panjenengan kersa panjenengan menika ngayomi dumateng pipi Ratu Panggung Rama. Kula mesake kelawan pipi Panggung menika bobot lho Rama. Kowe isih cilik, kowe durung ngerti. Wong mangun bebrayan lan dipun Injih kula Ramani. ing ngarep aku kono. Yen isih cilik kuwi sedulur. Nanging yen to wis bebrayan kuwi pindhaning tangga lomo. Aku ora gelem ngayomi kelawan Panggung ora teges kok aku ora tresno kelawan Yayi Panggung kuwi. Nanging
yen to aku melu cantuk lawon ngurusi perkarane Yai Surya Wiyoto lan panggung aku cetha salah dan melu-melu perkarane liyan kula saka kuwi panggung aku ora bisa ngayomi kelawan kowe ibu nih Injih. yen kowe ngayomi ayo ngono nanging aku ora bakal melu-melu perkara iki tunggak waru aku ora melu-melu perkarane panggung Ya sing gedhe pancen kelurane pancen watake. Kan Mas Dirgo negara kuwi kaya menawa dikuke sak jroning ati ya Diaji. Lajeng kula kados ini kami. Wis ora apa-apa mengko kan kok sing bakal ngripih karo kan Mas Dirgo negara. Ayo nggih iki Monggo-monggo.